الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقوا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله وليا حميدا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat ingkang kita waos niki wau nerangaken dinamikane wong bebujuan. Nerangno tentang wong-wong sing njaluk fatwa nang Kanjeng Nabi. Ayat ini terakhir kok ya Sabtu nakabin nisa. Para sahabat njaluk pitutur dengan Kanjeng Nabi tentang wong wedok lan tentang anak-anak yatim, tentang bocah sing ditinggal mati wong tuane. Terangno tentang anak yatim sing zaman biyen iku nek Arab iku yatim iku ana waliul yatim, ana sing ngomong nek sugih, nek wong sugih nek bocah yatim mau mayu dinikahi. Nek bocah elek ora oleh dinikah wong tapi ya ora dinikahi. Nek ora oleh dinikah wong pamrih bondone wis ora ikut wong iku nek Arab zaman sadurunge kaum Rasulullah. Jadi bocah yatim dikelola di pamrih bondone. Lah ya iki nyritano tentang dinamikane wong omah-omah. Dinamika itu ya rupa-rupane wong omah-omah, lelakone wong bebujuan. Bebujuan itu ora peduli kok iku priyayi bawa melarat, bawa sugih, bawa iku guru, bawa kiai nek perlu mesti ana dinamikane. Dinamika itu apa dinamikane basa iki? Dinamika ya perubahan, kondisi berubah-ubah kok. Suwaliknya statis. Mesti ana rupa-rupane, ora mungkin seneng terus. Wong mama bojo seneng terus karo gembrangnya atau meresek iku ora mungkin. Adem kaya gedebok ngono. Mesti ana gemreseke.
ana gegerane terus apik neh. Dadi kula nek serabut apik ya pegatan. Pegatan iku ya halal tapi halal sing boten disenengi Gusti Allah. Nah, penyebabnya ya warna-warna. Warna-warna kadang kala sing lanang sing tersinggung kadang kala kita sing tersinggung. Nah, nek peristiwa kuwi harus gimana iki diwaca ayat yang kasih terangke. Wa ini ro'atun lamun wong wadon iku khofat wedi saka wong wadon kuwatir. Kuwatir mimba'niha saking bojone wong wadon. Kuwatir apa? Nuzusan ing elek utawa purek. Diterangke jembar iki. Elek utawa karek telah menjenengan elek ta purek. Wala junaha mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ma'in atase ujuluro lanang wadon apa ayyusliha yen to berdamai sapa loro baina umain dalem antarané lanang lan wadon sulhan kelawan perdamaian temenanan wasulhu utawi perdamaian iku khairun luwih bagus. Wa biro lan tekake apa alam khusu biro jiwa ditekake dihadirake asuha ing medhit wa in tuhsinu lan lamun gawe bagus sapa sira kabeh wa tattaqu lan padha takwa sira kabeh Bainna Allah maka temani Gusti Allah iku kana ana sapa Allah bima kelawan barang-barang kamalu kang padha nglakoni sira kabeh iku khabiron waspada. Nah, terang iki. Nah, ana wong wadon bojo kuwatir bojone urip. Sebuah perkara apa, jadi ana wong lanangku tek bojone sapa wae iku tau mreng-mreng lho. Masuk Kanjeng Nabi tau menyendiri mergo garwane kemersak cara wong kene. Dadi umpamane wong itu aku ora tau pikiran blas bojo mustahil ora tau. Wong mamar atau pikiran blas malah nyebut enak seninya. Sapa wae tau meresep. Termasuk Kanjeng Nabi ku tau urip cara bahasane wong iki. Urip menyendiri sare masjid ngantek masyaallah. Iku kira-kira tahun 10 Hijriah. Jadi garwane Kanjeng Nabi niku ya grup-grupan ana sing grupe Sayyidah Aisyah, Sayyidah Sofia binti Uyai anake tokoh Yahudi riyen kok ibadi kok. Ana sing grupe Ummu Salamah. Lah Kanjeng Nabi niku kabeh sahabat wis pirsa nek sing disayangi tenanan itu tetap Sayyidah Aisyah. Ya didelok nome artine memang nom ayu tapi boten faktor niku. Karena sing milihno Gusti Allah Sayyidah Aisyah itu sing milihno Gusti Allah. Kanjeng Nabi dibetakno gambar ambek malaikat Jibril bahwa kita jodohmu ngoten. Jadi sapa seneng ini Sayyidah Aisyah sampai kalau sahabat niku anggere ape hadiah. Anggere ape caos hadiah nek Kanjeng Nabi ngenteni pas gilirane Kanjeng Nabi nginep nang daleme Sayyidah Aisyah. Jadi garwane Kanjeng Nabi nalika teng Madinah niku songo. Setiap hari pindah-pindah ke siji lan siji nek dalu nek enak bentenan. Para sahabat nek ape nyaos hadiah Kanjeng Nabi ngenteni nek Kanjeng Nabi giliran sarene nang daleme Sayyidah Aisyah. Aisyah itu putrine Sayyidina Abu Bakar. Terus kelompok lain jadi wong sahabat itu grup-grupan. Kelompok lain kelompoke Ummu Salamah. Tapi ora grup-grupan musuhan wong ratanan boten.
kelompoke Sayyidah Ummu Salamah niku gremeng-gremeng ora kok terus maksiat. Jane niki para sahabat nek aweh nyaos yediane Kanjeng Nabi ya nang ngene bojo liyane barang ngono. Kowe matur nang Kanjeng Nabi. Sing Ummu Salamah sing parek nek Kanjeng Nabi terus matur nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi karo itu niku berarti nek enten tiyang paring napa-napa niku ya pas genten-genten boten ngene di Aisyah terus ngeten. Kanjeng Nabi terus dawuh. Ante ping telu untuk matur. La tu'dini fi Aisyah. Wa coba aku ngaku Aisyah. Kabeh karo aku kuwi sing nalika tak inepi tumurun wahyu iki mulai sakok. Dadi tumurun Al-Qur'an niku nalika Kanjeng Nabi nginep teng daleme Sayyidah Aisyah. Liyane niku mboten nate tumurun teng daleme karo liyane. Dadi karo sawang iki dipakan gono sangang gon pindah-pindah keliling nek dalu nginepe gentenan. Nah Sayyidah Saudah mergo luwih tuwa, wis sepuh nalika dinikah niku umure ketelima. Bahasa Indonesia Sayyidatina Khadijah. Niku nek giliran dinepi dibarengno Sayyidah Aisyah. Di wis kanggo Aisyah. Sampai nalika sedo niku Kanjeng Nabi ngendikane kepengin aku nginep nang di sarasane jenengan. Kalau karo pirsa nek senengane nginep nang Sayyidah Aisyah ya wis nginep nang kene jenengan sampai sedone Kanjeng Nabi niku teng dalem Sayyidah Aisyah. Lah sampai Kanjeng Nabi niku tau protese para garwa niku terus nginep nang langgar cara kene nang masjid turunan masjid ana saulan dadi sebab turune surat At-Tahrim 5 al-haram ma ahallallahu laka kena apa kowe kok ora gelem ngumpuli mbok haramno ngumpuli bojomu padahal iki halal terus dadi sebab turune surat At-Tahrim dan juz 8 niku dawa critane intine dadi wong omah-omah niku sapa wae mesti tau gegeran tau kemersek tau pencilingan lah tau gembrembyang ambek bojone kok ora tau blas sapa wae wis mustahil cuma carane beda-beda ana sing muring-muring iku lorak-lorak ana sing muring-muring bar-bar ya pengen bicara nang ya suwe-suwe pendiri ya terus no dan dia sebelum kok di loro kae terus aku lah ngono ki sapa tahu nanti yo cerita nanti geremi nang batene ya tidak ngene ya terus no aja meneng iya deh nolong jadi sinten mawon ya tahu gegeran itu tahu lah nek terjadi gegeran wateke wong wedok lan beda wong mergo dijak kumpul moh kapiye dadi kala nek lan dijak kumpul moh ya titeni aku ora kudu dulur dadi turu nang langgar bapane utawa turu nang dhewe ya mawon terus tawane dilahi sing wedok kita tok mau padahal yo nek nyeluk jenenge kok Pak sapa apa jenenge yo ndul yo blung yo piye bareng wis ketok sing lanang ketoke meneng ae meneng apa Mas wah sing malah ngono ki ketok sing ketok terus kuwatir tawani dipanganan apa wae ranggumun diomongi piye ranggumun kok kecewa wis ora nang iki cara mulai ngajak seneng-seneng gak dituruti biasanya itu terus itu pembawaan dirayu kaya apa ya pengen apa mbah turu ya terus dibilang langgar sapa tau ora turunan ora langgar ya turunan juga pojokan itu ora piye wae meneng metawani apa wae mbah pengen mangan apa ora kudu mangan wah sapa kuwi grayang dhewe-dhewe ati sing tau ngono
pengen mangan apa ora kemangan. Ora aku ora ngurusi mangan mate kok wis. Nek tau ngono sapa ya sawise dhewe dan atine kok. Lah terus sing wedok wate kan lagi piye omah-omah kok iki kok cukup ngene wae. Di doi masak menik-menik barang wis ra gumun. Di masak piye wis ora gabres. Nanti khofat kuwatir was-was. Iye bojone iki. Lutu mlebu metu yo meneng ae. Apa cukup ngene wae ta piye iki. Mimbalihan usujan. Dadi kuwatir nek bojone elek utawa purih. Kuwatir nek bojone ngelirik wong liya. Nah iki nek ora duwe wayo, iki nek wayo rasa tekan. Kuwatir bojone elek, was-was bojone purih, ya dicawusi mangan apa-apa empok. Dikon piye-piye serangga bes, ora usah urusi aku. Sak buta aku mati kok ora usah urusi. Simpangan ya tutut ae. Biasane mulai kunek sing ngogol wong lanang. Aja balik sampean ngono iki. Yo ngono ya ora ora sing tak critakno, iki critakno hal sing umum iki kurang luwih padha ae. Nek terjadi ngono iku piye? Sing wedok wis was-was gitu aja. Ya yang dapat yang mereka laku, jauh memang mereka malah dengan ini anak-anak bewok liya, dengan yang metu malah maca malah nyetir pamane. Wadah itu au iradhan. Oh yo memang udah mang kelimatan saiki au iradhan to mlengos dadi kuwatir nek elek utawa mengo mlengos kethuk di sayang dibasapami wae mlengos sing lanang. Iki posisine sing mogol sing lanang, sing wedok sing kuwatir. Sing wedok mergo yen duwe salah tapi terus lanang waduh wis ora ono nek ora iya blek kok nyek pamane ngoten iki. Yen nek blek aku mbok apa sing ngono kuwi. Ora nek iku gandul-gandul tok ora mbok omong. Ora usah urusi aku. Ora mangan ora usah urusi. Aku pengen rondo dadi terus mulai mas kethok ya mau madhep. Didoi sing wedok macak meni-meni ya mau madhep. Jane ya karep tapi cek jaga gengsi ae. Karep tapi sekarang dia bedek muangkel dinyek bisa lanang wamane duwe karep dituruti biasane rumah terus ndak duwe sapore. Terus di mana menurut solusinya para jinah alima ayyusliha bainahuma sulka apa piye terus benar-benar lah berdamaian di laras iki piye Pak piye Mak terus sing salah sing wedok ya kan sing wedok ngalahi piye masing dijane piye genahe piye apa cukup ngene ae omah-omah iki selutah-selutah kaya satu tunggal turu iki piye. Ngono ki ya menek kok ora ya rasakno dhewe kaya ya enek. Padha tau ngrasakno kabeh. Ya omah slendam kaya musuh. Padha ae ora kene. Angger muni ora tau aku gak percaya apa to maneh ora patek meyakinkan kabeh. Aku muni gak aku ora tau mikir nyeneni bojoku ora tau gak. Ora wis rasa sithik gluntangan sithik jare jarang bang piring mas kesel pamane guring-guring. Lah menika piye berdamai dulungan saya benar-benar kaya nek ape nikah piye kae lho. Nek ape nikah piye kok ada parani ra peduli dar, ra peduli panas, ra peduli peteng, ra peduli krusuk-krusuk nek terus brosot-brosot dadah ditekati ben ra ponakan wong. Nah ini saiki apa cukup ini baik diterusno koleren terusno ya sing api-apian aten nek leren biaran ya api-apian aten ora usah terus model cara iki piye lagi jadi nususan au irada jadi elek utawa mlengos menghindar
Jane sing kok karepno piye, Pak? Aku nek salah ya yo ngapura. Cek rong mergo terus kudu piye? Apa cukup ngene wae, diterusno apa biaran? Nek terusno ya sing apik, biaran ya sing apik. Lah biasane wong iku apik buyaran nek pegatan ku muangkel kaya apa niku enek sing digundeli, sing akeh gundel wae. Nek aku pegatan ditinggal bojoku, ditinggal masku. Bojoku sugih, aku ora. Untuk bojo nek sugih enak, nek sugih kok kloro-kloro aku. Ora aku wis anak sembranya tinggal kok sing mobil sapa. Ngono iku biasane kuwatir. Biasane nek kuwatir harus gimana untuk ning disantukno nek kaya ngene. Dadi intine harus dilurusno. Balatuna ma'alai ma'ai yusliha bainahuma sulha. Terus berdamai disuluhno di laras masalah sing kok karepno piye. Nek sing kok karepno tetep pengen utuh, ya ketuane aku salah ya aku yo ngapura. Ono sing wedok. Wasul khair. Damai ngono iku wae apik. Nek harus berakhir ya berakhir sing apik aja kok dikleler kaya ngene iki. Lho ditinggal turunan langgar dhewe nek seminggu to minggu selantam tok rumah metu nek meneng ra tak apa sak kecap nek yo kok ketoke kemrem piye api. Ngoten iku ya enak kadung. Wasul khairul perdamaian dadi genah-genahan itu wae apik. Lah cuman kadang kalau wong nek pilihannya berpisah, iku kadang kalau wong ora kuat sing lanang nek sing lanang kere umpamane. Wong nek pegatan iya cucuk-cucuk sugih cek ayu lah aku terus piye. Ndok sing wedok aku nek pegatan cucuk sing lanang cek akeh sing ngarepi. Cucuk akeh penggemare. Lah engko sing ngarepi sapa? Wa uhdiratil anfusus syuh merga medhit sing banget senenge nek donya sing banget ning atine wong atine wong itu bekerja dipasangi syuh rasa seneng donya sing kuat. Dadi nek ngati pedotan kok kuwatir nek melarat atau kuwatir nek leleran. Dadi wong ku wis duwe sifat nek Gusti Allah dipasari nafsu wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Menungso iku ambek duit khairi manane duit lihubbil khairi suwenenge duit jenenge bondo lasyadid pol-polan senenge iku cek diakui cek diakui wis ora iso diselani didelok kok bapakne awake duit 200 atau 500 sing sak emplek sing 100 kok umel sing 200 wanyar-anyar sing 200 terus roda wong ku cara ben kok mesti digoleki sing ngamuk sik sing ngusep sik iku lagi rupane ben kok lagi sing anyar tak simpen sik rupane sing elek niku lagi babagan padha-padha regane jan wong sing ngapung regane padha mek sing anyane dhewe. Terus didelok meneh bapane enek kota Jaya. Enek duit saya ratusan, enek ketan, enek 20-an, enek puluhan, enek 5.000-an. Enek 2.000-an. Kok kira-kira merogoh sing metu atusan ngono kira-kira kagak dilebokno apa langsung dimblong apa kae. Lebu saneh ya. Mlebu neh metu ketane. Legono neh bodhog men kok iso mlebu kota. Walah kok ala piye iki mampir legono wae. Legono neh metu 20-ane lho, ora sida mlebu kota. Legono neh ngono sampe nek 2.000-an kok. Golek 2.000-an. Nandana liho bil khairi lasyadi jenenge dhuwit iku pol-polan. Sapa wae
termasuk dengan keluarga mau kadang-kala harga dirine iku sampai hancur mergo gak terhargai mergo kalah dhewe boleh kuatir nek ra bojo sing seneng iki mau kok nek nganti dipegat kuatir klereran dadi bojone nganti piye wae ora wani ngaru-aru ngoten niku enten wa udradil anfusus syuh dadi manusa iku dipasangi rasa medhit tamak wengen bondo sing nemen carane ngilangi piye dilatih dhewe awake dhewe pamane duit yo ora sakeh kampung-kampung lah diunteni dhewe iki apa ora rene ngepek kisah tok ae kami itu kok aku wis warak wah timbang wong sarana rene iku isen-isen sak tok ae dimblok-blok dituno sing kurangan dilatih dibareng wong sing kurangan dilebono ning kota Jaya ning dilatih labu terus sampai sapa senenge ning bondo sampai lali bondo iku ape tinggu apa niku kadingkala wong-wong nganti ra kepikiran sapa senenge ambek bondo nganti lali gunane ape tinggu apa siji dina kadang kita tak ceritane yang meneh mendo utawa unta terus pesen ning keluarga iki kok dundungno ya dundungno wong kabeh terus nanti nabi kondur ya wis dundungno sampun lan nabi kantong iki sithik iki sedaten sing nempel nang balung daging sithik kantong iki lho kok kantong iki piye aja ngono cara memahami cara bahasane kula jenengan sing kantong sing ijek ya sing go dundungno wong iko sing go wewen tanggahan karo sing ijek nganti sok umben tekan karo ijek lan sing ijek iki sak umit iki bakal entek pangan kok bakal akus pitek mulai saya tidak ali ngendika pinter-pintere wong kuwi sing nasarokno bandane nggunakno bandane kanggo awake dhewe iki piye diceleni kanggo samune akhirat betul-betule wong sing nggunakno bandane nggunakno bandane kanggo wong liya kanggo wong liya piye kok pecel usate ra ono ya kanggo sepiteng tuku versi jalan-jalan lalu dari bulat buka pelaku mereka bulat topak bulat jangkut bulat lomba motornya tek otong dari bulat kalau manfaatnya nyawer kalau manfaatnya nyawer tek jutaan kan juga kewok nyawer tahu nyawer orang itu tolong aku orang itu di sini artis nyair ya malaikat abang jublah balik manfaatnya lah mengsen-sen kontan tapi saya dititipno kanggo akhirat ya kuwi sing cek lawase ora ana wong melarat wong jatuh miskin mergo jariah dadi kanjeng Nabi mana kosok malun min sedekah bondo sedekah iku ora bondo ora bondo liwat sahih cuma jarang wong sing percaya mana kosot sedekahun min malin ora ana sedekah niku ngurangi bondo ora ana wong larat sedekah ora ana wong bakal ora sedekah ana wong bakal mergo slot mergo zina mergo remi mergo mabuk karo polisi di berakot duit dan macam-macam insya wae dhewe suh rasa berkah banget neng bondo utawa neng duit iku kalong ya dipaksa ndi enek peluang aku nyeleni kok enek wong bangun dalan wong bangun masjid wong bangun pondok wong bangun laga dipaksa lah duit ora ana bisa-bisa sak kok ae ribeti. Bisa-bisa sak ora marep iki nek tak dikono itu kumpule mana ora seneng. Jumblongno nek boleh jariah sarana sosial. Iku sing ijek nganti jumpen kan akhirat. Jenenge dunya iku boleh ya mahalaka
mimmalika illa ma albasta fa'afna illa ma akalta fa'afnaita. Nabi dawuh nek ora wong Arab tau teluk-teluk bunga-bunga nek Kanjeng Nabi. Iki bondo kula iki bondo kula iki mbekku aja lho. Kanjeng Nabi terus dawuh halaka mimmalika illa ma akalta fa'afnaita. Artinya bondomu ki ora ana liya kejaba siji ning panganan sing iso mbok pangan saiki iki entek. Panganan sing pirang-pirang puluh ton iku ora mesti wekmu, iso uga wek bakul, iso uga wek tikus, iso uga wek anakmu didol. Pak Afnaita terus entek iku bondomu ning donya siji panganan sing iso mbok pangan. Panganane wong sugih, wong larat, wong pangkat ada wong rakyat itu panganane padha wae sawarkan wis liyane kuwi ya terus wae wis ra enak kabeh. Nomor loro au albasta fa ablaita. Pakaian sing iso nggo saiki. Jujur akhirnya nganti lapuk, nganti gosok, nganti gapuk kuwi bondoku sing nomor loro. Dene pakaian sing nang lemari tumpuk-tumpuk nganti 100 setel kok piro. Iku ora mesti wekmu kabeh moko pakaian ape tinggu barang rapor 10 ya gak mungkin. Bisa jadi kalau pakaianmu ape dituku ngantek tinggal mati iku ora tinggu sing nganggo anggere wong liya. Sing nomor 3 bondo sing sejati ya au tasod dauda fa amdaita. Utawa bondo sing mbok sedekahno. Kuwi sing bakal mbok liwatno nganti tekan akhirat. Liyane telung perkara iku wa masih wadhalika bahwa dzalibun liyane telu panganan sing dimplok, pakaian sing dienggo, terus sedekah sing iso ditemoni. Liyane kuwi bahwa dzalibun bakal ilang. Wis sapi rong zina sawah 10 hektar omah 15 nggon mobil 10 kasarane mesti bakal ilang ninggalno utawa ditinggalake mesti gak kena ora dunya mbok piye carane ilang iso uga didol iso uga diwaris iso uga kerugian bangkrut bahwa zaibun watan ulin nas lan ditinggalno karo wong muli gua anak putu nah anak putu tinggal di bondo tapi ora ditinggali ngelmu agama malah dadi modal tukaran malah dimpuki malaikat sing mati. Jadi wa amdalatil anfusus kanggo ngilangi ngurangi ketergantungane senane bondo dilatih dipaksa direk peluang kanggo nanti akhirat iki dipaksa mbok kanggo sarana pendidikan boleh dalan boleh wong yatim boleh wong sing ra duwe jadi kembali orang ngerti ajar iki sing ngerti pangeran waktu 12 urung pati suwe denane beli Pak Mario lagi dadak ora roh melakukan wis meninggal nek ngono iku barang-barang sing ditinggalkan ya hake wong urip ora uman awake dhewe dene sing digawa tekan akhirat ya nalika urip diijirno kanggo akhirat niku wa hadiratil anfusus wa indus sinu wa tataku mensikapi konflik rumah tangga sing warna-warna mau nek awake dhewe berbuat baik nang tafsire berbuat baik dalam usratun nisa dalam mempergauli bojone malah cerewet dia wis tak karepno mundhe enom dia tak paran-paran dhewe mbok nek turu ngorok ora bebedek ora biyen dia tak apel-apeli dhewe tak takok-takok dhewe kudu saiki tak rambut sing apik tuh sino dadi berbuat baik dalam mempergauli bojone wa takwa aja nganti nindakake laksuk berbuat laksuk nang bojone wis ora dipegat ora digauli ora diupeni ora iku faina wa kana bima ta'maluna khabira pokoke menerima kekurangan semono kok ora sing lanang tok sing wedok mbok bojoku saiki
kita upane rusik-rusik upane wis ompong bual gawel aku jek ayu pola ndek biyen yo tak sayang dhewe ya terus anggap diterima dengan baik kursinum wadah takulan demi takwaku ning Gusti Allah aku rapi ki ora men guru seneng tok mergo pengen nindakno sunah Kanjeng Nabi wis apa wae kurangane diterima kanthi apik fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira Gusti Allah maha pirsa neng leh nrimo kekurangane bojomu iku mau leh nrimo ora sempurnane mergo ora manungsa ora malaikat ora nabi iku ora bakal lepas luput saka kekurangan lan kesalahan terima kurangan nek kula njenengan golek mempot tetep berbuat baik ihsan nang bojone lan takut nang Gusti Allah takwa itu takwa orang nindakake lacut ngani kaya bojone monggo Gusti Allah bakal mirsani kabeh amal saleh kula njenengan nalika ora bakal bojo dadi sabar ngomong bojo iku wis kebutuhan tapi oleh ganjaran dene masakno bojo sing wedok iku ya kesenengan ya terus rae wong urip oleh ganjaran kepenake Gusti Allah aturane ngoten turu awor iku oleh ganjaran awor bojone lho awor bojone tanggane awor bojone tanggane oleh gandeng bojone ya gandeng malaikat jadi turu awor bojone oleh ganjaran oleh kesunatan gandeng tangan bojone kok grokno dosa ning gandeng bojone tangga nggo grokno bondo nekano perkara di gandeng bojone kok genteng terus kewalan prastati niku kanggo wong sing ayat niki kanggo wong sing duwe bojo luwih saka siji dadi kene selamat ora enak sing secara resmi bojone luwih saka siji ra enak dene enak bojone luwih saka siji tapi ora usah resmi-resminan itu berarti bojo kewan bojo sapi bojo sing neang-neang dan tidak dalan-dalan walan tasati mulan ora bakal kuwasa sira kabeh nganggo lan iki beda lan nek lan ora nek lan tidak akan pernah bahasa Arab ngono dadi lan ambek la dhewe nek manane ora enek manane aja lanafi lanahi bisa ngerti piye mondok ora mondok wis kadung keblasok tuwa ya ngaji nak kenal sithik-sithik lan dulu terjemah orang lara terjemah Belanda mondok jadi lan itu maknanya tidak akan pernah walan tasati ulan ora bakal kuwasa sira kabeh antadilu ing yen to adil sapa sira kabeh bainan nisa'i ing dalem antarane wong wadon-wadon kabeh jadi ora kuwasa berbuat adil dalam membagi cinta wong wayo iku ate ketokno nek ketokno mesti ana sing luwih dicintai lah karena wong berbuat adil ku angel abot tetep ana sing dicintai cek ana wong framing nek medsos jujur telu akrab sareng cinta kabeh ora men framing tok asline ya tetep ana sing lebih dicintai iku dinas gak bakal wong iso berbuat adil dalam membagi cinta be bojone wae lah batine ora iso berbuat adil batine kan iso terus piye ya cara dohire sing harus dibuat adil dohire ya dia adil inap ya telung dina nang kono iki kanggo sing wayah dalam memberi sesuatu ya digawe rata klambine tuku klambi ya cok itu kono klambi ini cok itu kono ngene mergo sing iso dihukumi iku dohir nek batine ngono ra iso mergo hukum tatanan itu agam nabi lahir sing dihukumi itu hukum alam lahir batin ora iso dihukumi nah janatine beda cara mencintai tapi ya batine tetep beda tapi aturan lahirnya kudu dipadang
Nek sijine dikene omah, sijine dikene omah, sijine kono mobil, sijine kono mobil. Dene selahati ra iso padha, ora iso bakal padha adil, balan antak dilu, arene tusawu ora iso madakno cintane. Al-Bainan Nisa di dalam antara wadon termasuk Rasulullah. Niku nek dicintai banget Sayyidah Aisyah. Ya kejaba kuwi sing jadokno Gusti Allah kabeh perintah. Aku khusus Sayyidah Aisyah jadokno Gusti Allah. Terus turun wahyu nalika ning dalem kabeh iku nalika ning dalem Sayyidah Aisyah. Mula nek Sayyidah Aisyah di waktu sithik wonten Rasulullah duka Rasulullah dukane boten terus kaya dukane wong-wong mencang-cang boten. Walau harustum lan senajan lobo, senajan berusaha keras lobo kuwi cara basa Jawa kuno nek basa saiki ya berusaha keras berkeinginan keras najan kok ketok dayamu ya. Najan segala daya upayamu buat kerahkan ora bakal kowe iso adil menyamakan bintang antara bojo loro utawa telu utawa papat bojo sing luwih saka siji. Iki nerangno wong sing duwe bojo loro, dadi bojo loro ora iso haram. Cuman makelno. Oh itu nek kene ora umum. Nek anak umum bojone luwih saka siji kok mereka ya duwe kapital, duwe modal. Awake dhewe kudu cok mangan nek golek dhewe kok sik batin ya wis kudu lorone batin ae. Kudu dicok wae mangan dikono ngilani jangkai kedokane tanggane ngono kok reko-reko pamane pengen bojo loro. Ungkal berang melok ngitung tandure tanggane sakmono kaya diitung kabeh. Tapi kok pira hitungnya pirang dongkol rapal. Tapi yang yamine kok ngitung tandure tanggane. Bojo siji wae dikira ngangkat kawan kok dikelangkang nang sawah kok oleh buka bojo loro. Iki nerangno wong sing duwe bojo loro utawa telu utawa papat. Mula karena wong gak iso adil dalam bab cinta. Najan harus tuh walaupun berusaha keras logo itu ingin sekali gak iso. Mula saya jadi pala tamilu mau aja mengkleng sira kabeh kula meli saking kula meli ing saben-saben mengkleng iki tenan mengkleng iki condong aja diketok-ketokno. Iki bulan-kali nerangno teori dinamikane wong sing bojone wis saka siji kene ra enek wong anak sing bojone wis saka siji ya ono mang bojo-bojoan dalan-dalan ya iku sing resmi ra enek mergo cara resmine kudu atas rekomendasi bojo wadon nenek kene surat menyurat menurut atas rekomendasi tanda tangane bojone pertama. Nek ora ngono kan ora disahno. Cara agama sah, agama iku gak usah butuh izine wong wedok. Cara pengen wae. Cara agama tapi nek anak ngurut dalam akal, dalam status kebapakane ora iso diakui negara. Jadi nek cara agama wong lanang jab nek ora butuh izine bojone asline sah ora butuh izine bojone cuma nek surat menyurat kan ora iso mungkin yang mana anaknya karo-karoan mau statusnya. Mula karena gak iso adil secara penuh nang dalam cintane mongko dalam alam nyatane dalam alam praktek kesehariannya para tamu lukulal maini ojo ketok-ketokno lemu bersebelah ban jinde ban silagan. Ban jinde itu istilah mau sijine kanggo gendongan cinde cinde itu selendang sing apik iku lho kok iso muni ban jinde ban silagan iki mangane jadi beda kaseh kok iso beda kaseh asal ketemu apa ora iso nerangno sijine nggo ban jinde ban selendang sing apik berbau sutra piye sijine ban siladan nggo selendang nek gendong aku daduk kanggo apa silakan
silatan pring dari wiwit perbasan jadi mban cindhe mban silatan iki maksudnya beda-bedano kasih mergo ora iso persamakan mongko tak praktek nyatane para kami kula melu kalpa aja ketok-ketokno lek beda-bedano termasuk ning anak iki biasanya terkena sing paling disayangi ora suwayangi kabeh gak mungkin tapi aja ketok-ketokno nek ketokno akhirnya anake liyane cemburu makel kaya Sayyidina Yusuf bapaknya sing paling disayangi kalau biyen aku cek bocah tetep Nabi Yusuf mergo bagus ganteng adek bocahe lemah lembut wis disembunyikan dari sayangnya tapi pernah suatu ketika matur dhewe bar ngimpi roh bintang cacahe 11 ambek srengenge ambek bulan padha sujud ning Nabi Yusuf matur bapake ning persepen tapi ana sing krungu jane dalam memperlakukan harus dipadakno tidak cuma ana sing krungu nalika Nabi Yusuf matur nang bapake ini itu ahad asyara kaukaba wasyamsa wal qamar pak kula dekane mimpi kula ngerti lintang cahaya 11 ambek srengenge ambek bulan padha sujud ning kula ngoten niku pripun nek matur jane wis dhewe tapi gurure ana sing inceng ana sing lungono terus diwanti-wanti la tasusru ya ta'ala ikhwatika aja nganti yo ngimpenmu iku nang duwe-duwemu kaya ki dulaka kaidan iku nek surat Yusuf kok ndak wong padha gelo iki terus kowe direko-reko termasuk nang bojo sing anake sing bojone wis saka siji aja nganti diketokno cara bidone rasa sayange pala kami rukulal maili terus sedina nang nggon sijine kok lemang dina nang sijine ngoten niku dilanati Kanjeng Nabi wonten hadise sapa wonge sing ora adil ing dalem nang bojone ing dalem momong bojone lha bae bojo sing luwih saka siji iki sapa wonge sing ora adil ing dalem momong bojone sing luwih saka siji sombene akhirat ditamekno bakal bojone mau sing lanang Ja'a yaumal qiyamati wasaquhu sa'itun soben sikile diklang pincang nanti tangi itu sing lanang pincang jadi sing gak adil dalam perlakuan bojo soben tangi itu nanti hisab niku sikile diklang Fatadaru mongko tinggal sapa sira haing jiwat kalem ala koti kaya wong kang gumantung kang gantung dadi karena gak adil barang wis oleh bojone sing tuwek diklelerno kalem ala kaya tergantung diklelerno moro seminggu sang blonjo ora diwenehi sing kono diwenehi api-apian kene ora diwenehi ngoten niku Fatadaru kalem ala ora dikumpuli, ora dibelanjani termasuk bojone dhewe siji lah terus urek, elek, terus dinengno diklerekno dosa awake dhewe diklerekno itu katanya ya carane pegat nanti pegat ya pegatan itu orang mesti pegat ya kudu nrimo apa anane kalau gak kira-kira berarti kekurangan mau dipegat tapi ora gelem nyenengno sing lanang kadhe kala ya ora iso menuwi dikon megat ora gelem malah diklerekno Fatadaru akal mu'allaqah diumbahno jadi tadaru akal mu'allaqah diumbahno diklerekno wa in tuslihu lan lamun gawe bagus sira kabeh gawe bagus memperlakukan dengan baik dalam ngasih sayang bojone bil adli wa bil ismi wa bil qasmi adil dalam ngomong ya adil dalam membagi dino bagi omah ya bagi bodone wa taqwalan padha takwa sira kabeh wa inna wa ta'ala Gusti Allah iku kana wis ana sapa Allah ana iku ghafurun ngapura sugih pengapura seneng paring pangapura doa bulan puasa
poso niku sering wong donga Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa seneng ngapura jenengan Gusti. Dadi ghafuran niku utawa ghafaran niku seneng paring pangapura, hobine maring pangapura. Rahiman tur bakal akeh welas asih. Wa iya tafarraqa. Terus nek wis terjadi pisah piye? Misale wis mantep ndak ada kecocokan. Ya ana pisah ya ana Kanjeng Nabi kalau gagawane, jan dirujuk. Ya iya sing pegatan ya oke. Dadi ora ae pegatan itu sajane ora ae tiba pikiran, ora tau ana kecocokan, empuk-empukan, terus ora cocok lan betah ya pisah. Pegatan kena ora usah diklerek. Pada dalu kalmu alaqon iki dosa, nek diklerek iki dosa. Kon gamoh, kon nuku ya mah diumbah. Sing wedok gak tinggal ya nek sing kleres sing wedok. Sing wedok dipegat mah dikon mulut ya mah, lha iku ana wae ora kabeh ngoten niku. Kula tau iki kula polisi sing wedok sira. Dipegat mah dikon lere sira ya mah selingkuh. Lah nek polisi niku cara pegat bojo ruwet prosedure nek ora ana bukti sing nyata selingkuh angel. Mau wae rekomendasi. Lah sing wedok kon buka anu ya mau kon buka carane. Nek sing buka sing wedok ora tekani ngono beres. Dek selingkuh sak geleme dicerai moh kon buka cerai ya moh. Ndone dadi sing apa sing wedok. Ngono iku aku kabeh dadi jenenge soal nek bodoh iku iso nuku ketentreman nonsen. Pangkat iso nuku ketentreman ora bakal. Bodoh iso nuku kebahagiaan gak bakal pira-pira mobil jejer-jejer wong yang beli ya pirang-pirang omah pirang-pirang wong yang bileng ya pirang-pirang wong sugih bondo batu sawah wong sengsara ya blarak dadi termasuk orang mau pangkat bingung perkara bojone gak mau gak yo mau tapi kon leren nek bladra yo mau akhire piye akhire yo terus biar neraten wis kesempatan dan uga cerai iku aku ora usah moro Pak putus ya akhirnya kan bondone ya kakak sing wedok dinang-nangan akhirnya lain itu seliku wartaku wa iya tafarraqo nek terjadi kisah yuni mongko bakal mikihake sapa Allah Gusti Allah ulane saben-saben suci-suci ora usah kuwatir ora usah pas ngene aku pegatan ambek bapake terus piye bondo pirang-pirang aku biasane anggere esuk lu wae duit lu wae jatah ngene aku pegatan bojoku ya nek iso lek bojo sing sugih nek utawa sing lanang ngene bojoku tak pegat ora dipopo wong seorang-seorang nah nrimo aku dadi kesek lah sing penting isih dimoni bapaknya ngono loro kabeh. Ya, bapaknya terjadi pisah yakin bae, memang dira iso dipertahankan. Ya pisah sing mesti, pisah sing padang, pisah sing api-apian aten, sulhu khair mau. Nah terjadi pisah yakin yuni bakal kehati sapa Allah Gusti Allah kulan is kabeh ora Gusti Allah nek iso nyukupi. Wong sak durunge bojo nang air nanti gedhe ya dicukupi Gusti Allah. Memang pastinya cukup semuanya lah jodohan ya wis arek iki pisan. Karena itu dina mburi sing ngatur Gusti Allah. Min saati saking kejembarane Allah. Jadi Gusti Allah iku maha jembar. Maha sugih ganti bojo sing luwih apik timbang sing dhisik ya kecil. Ganti bojo sing luwih sugih timbang dhisik ya gampang. Ganti bojo sing luwih ganteng timbang sing mripate gampang ora kemukalan. Gusti Allah Maha Kuwasa Maha Sugih sing ngatur kabehane Gusti Allah. Bahkan Allah wasi'an hakimah Gusti Allah ki maha jembar samudayane. Jembar rezekine, jembar rahmate, jembar pangapurane. Hakiman tur bijaksana, wicaksana. Nek manungsa kadang kala jembar sithik ora ngira duwe wicaksana.
saya rada sugih sithik saya dumbeng. Aku kok bagi sapa? Aku kok ngilangi aku niku mulane kula seneng budaya persamaan, egaliter, persamaan derajat egaliter niku. Nang dinti nek ngaji dene mutan ora seneng beda-bedano meletakkan menanggalkan label-label lahiriah, status-status sosial sing membatasi. Suasana sing rasane padha setaraan derajat padha ngeten iki seneng. Mergo sing dadekno awake dhewe iku ongel bergaul kadang kala karena tempelan label-label lahiriah, status lahiriah sing dadekno kita ada jarak dengan orang lain. Suasana tanpa batas ngeten iki nyaman, gak beda-beda. Aku sapa bos bagi apa iki cepete ngoten niku malah mengurung diri kita sendiri, jadi kurang mencair dalam hidup menika. Gusti Allah wasi'an hakimah. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Walillahi lan iku kedue Allah ma utawi barang-barang di samawati kang dalam pira-pira langit. Wal ardi lan barang kang ing dalem bumi bolak-balik terang Gusti Allah sing duweni barang sak lumahe bumi lan pira-pira langit sak tujuh. Dadi lapate samawat iki sak langit iku langit sak tujuh. Nek arep niku sing disebutna selalu bumi ya bumi iki sing duweni wong. Dadi sangatine teknolog ilmuwan lah niku sing diperteni bumi sing ana wong ya bumi iki. Jadi planet lain itu lagi penelitian kalau mau bumi sebab pembangunan planet lain tapi mana bumi atau planet atau benda angkasa lain yang bisa dibangun itu mana mereka namanya kayak banyune naik Mars kayak banyune nah banyu itu sumber penghidupan wong gak mangan seminggu ngerenek banyu empet-empetan jauh tapi nek mulai banyu seminggu kok panganan rinjingan lah mati kok ngomong mangan sereten ora diubeni seperti cicilan. Lah sing ana banyune seger ning bumi iki tok. Kabeh isen-isene bumi, kabeh isen-isene langit iku wae Gusti Allah. Wong manungsa iku dielingno bolak-balik mengaku-ngaku tok sawahku pariku pari yang nyeblokno wineh iki nyukulno ya Gusti Allah. Sawah yo orang gawe. Nek tuku duwe kondi, duwe kan waktu gabah kondi, gabah kok sawah Gusti Allah. Nek adol sapi kondi, sapi duwe nek ngopeni sing wedhono ya Gusti Allah. Jajal nek iso wedhono nek mati kae uripno ora gak iso. Wedhet lair mati uripno. Sapi nek tuku dibareng wangi tang mati uripno nek iso. Ayo jadi weku kabeh wae Gusti Allah. Dadi sing nandur menungso sing kula Gusti Allah niku ya ben eling niki kula saged nandur Gusti jenengan sing nyukulno jenengan sing nyiptakno tikus kersane kula nggih dibagi nek tikus pengen ngicipi ya katon jenengan Gusti sing gawe tikus ya Gusti Allah. Sing nyukulno pari ya Gusti Allah. Mbak ana iso tukul nganti tuwek. Nek ora jatah barek udah trawereng sedina rong dina ya klesek. Dadi kon eling nek kabeh isen-isen langit. Sak isen-isene bumi ku wae Gusti Allah. Mula kon eling sak wae-wae aja lali mek sing gawe. Termasuk tanduran, termasuk urip-uripan, termasuk omah, termasuk bondo, termasuk anak, keluarga kabeh. Awake dhewe nek perlu ya wae Gusti Allah diundhok, ora bakal iso ngundeli. Nek dijabut entek tulise ora iso mempertahankan. Nek entek jatahe urip nek kene mbok ape disuplai oksigen sak kontainer apa nek perlu. Ya ora bakal iso urip meneh. Nah, cek bari urip ambekan longgar iki lha nek rumangsa nek ambekan basa iki nikmat. Apa itu kan tau usah jaluk dikeki terus. Gusti nyuwun ambekan Gusti kan ora tau.
Tapi nyukuri ambekan kan ora tahu apa itu jarang. Iso ambekan enak blas cek sebul aku kenal pot rokok. Ora tahu nyukuri Rasulullah. Gak kok angel ini to yo ora gelem ngitung nikmat. Awake dhewe iso nyawang padang iki kan ora tau njaluk bagi lipat apa Gusti. Lah ngerti nek ngeten iki nikmat. Engko rasane nek wis cukup ora tinggal lagi rasa. Lah Gusti Allah sing duweni kabeh termasuk nang awake dhewe iku gak berhak karo dhewe ndaku. Agar tukul kemlitine aku kok aku pinter kok aku kondang kok bakal cedak kehancuran kok kejatuhane. Kono eling nek kabeh kuwi Gusti Allah. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Isa-isane langit. Langit dunia sing pertama ketok niku jarake ambek bumi iki kira-kira lakon 500 tahun. Langit pertama yang kedua kira-kira lakon 500 tahun ngantek ketujuh 500 tahun. Dhuwure langit sapitu kuwi lakon 500 tahun ana jenenge Sidratul Muntaha. Dhuwure ana jenenge Raf-Raf. Raf-Raf iku langit banyu. Banyu bengi ngelilingi alam raya ini. Dhuwure banyu lagi ars. Dadi nang buah kira miliar kilometer adohe nang kono ki ana banyu sing ora elok ora iso digambarno sepira jembare. Mergo arse Gusti Allah wa kana arsyu 'alal ma. Singgasanane Gusti Allah iku sak dhuwure banyu. Berarti dhuwure langit sapitu kono ana Sidratul Muntaha. Dhuwure Sidratul Muntaha mustawa wis nomor 9 Raf-Raf bar kuwi ars. Cuma antara mustawa ambek ars iku ora banyu. Banyu sing bangunane ars. Ars singgasana. Lah gedene ars sak rambut bolak-balik ora iso mbayangno awake dhewe. Lagi langit lapis itu sak bumine kuwi didekek nang makhluk Gusti Allah jenenge kursi. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh. Kamot muat kursine Gusti Allah nek disene samawati wal ardh. Wasi'a iki momot kuat jembar. Kaya dene duwe koi didekek nang latar. Niku nek kursi. Lah kursi didekek nang ars. Niku kaya dene koi didekek nang latar. Sapi yo dene wong alam. Gusti Allah sing pirsa. Gusti Allah Maha Gedhe meneh. Awake dhewe nek ora Allahu Akbar niku ora iso ngartekno sepira gedene Gusti Allah. Cilikno awake dhewe sak cilik-cilike. Allahu Akbar Gusti Allah Maha Gedhe masyhuri cilik ora ana ajine. Ben rahmati nek rumangsa cilik. Wa in takfuru wa kana wa iyyakum. Walaqad wasayna lan teman-teman wis paring wasiat sapa ingsun Allah. Alladzina wong akeh utukan den paringi sapa alladzina alkitab kita. Rupane wong Yahudi Nasrani minggo belikum kang sadurunge sira kabeh wa iyyakum lan maring sira kabeh umat Muhammad Al-Qur'an. Diparing wasiat iki anitakullah yen takwa sapa sira kabeh Allah Gusti Allah takwa ning Gusti Allah. Takwa iki piye nindakake perintahe ninggalake larangane sak kuat-kuate sak mampune. Nek ora mampu lagi perintah Gusti Allah iku laikal iku nafsan illa usaha ora ngerti ora maksa ora nekan kawulane kejaba sak mampune. Wa in takfuru monggo lamun wa in takfuru lamun kafir utawa mufri sira kabeh. Fa inna Allah fa inna lillahi monggo satemene Gusti Allah. Monggo satemene Gusti Allah iku ketepet. Monggo satemene iku tetep kedue Gusti Allah ma utawi barang-barang. Wis samawati kang keteping dalam pira-pira langit wa malan barang-barang baleni mulih ngelingno. Bil arti kang keteping dalam bumi. Wakana lan ana sapa Allah Gusti Allah ana iku waliyan maha sugih ana iku waliyan sugih
Gusti Allah mau sugih. Nek kowe kabeh sok sak bumi, kafir kabeh, ora masalah. Gusti Allah ora kalah. Wong sekarang babu kabeh, ora tangan dugal kabeh. Wa itakfuru diujikan Gusti Allah kok kafir kabeh ora masalah, ora ngelong-elongi sugih Gusti Allah. Taat kabeh karo Gusti Allah seneng berarti mboten aku tak ndugal Gusti Allah ben jubet wah bakal Gusti Allah inna Allah tamani Gusti Allah itu waningan datang sugih hamidan dan pinuji sugih tapi terpuji sugih tapi lumo sugih tapi welas asih penuh sifat zat yang terpuji sugih tapi pinuji insyaallah sedikit manfaat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Alim ya Rahim ya Wadud Dzul 'Arsyil Majid fa'alu lima yurid hadza halun la yaqa'uka ya Allah nasyhadu an la ilaha illa anta ya Allah Allahumma la tada'lana fi majlisina hadza dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadaita wa la maridan illa shafaita wa la dhallan illa hadaita wa la maghluban illa satarta wa la hajatan hiya laka ridha min hawaijid dunya wal akhirati illa ya Allah Allahumma ja'al hadzal majlis majlisan mubarakan nafi'an hadiran wa qadran dunya wa ukhra wa ja'al hadirna fi hadzal majlis mimman yastahiqu rahmataka wa maghfirataka ya Allah ya rabbal alamin Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibadak wa nahnu ala ahdika wa wa'dika ma stata'na wa nahnu ala ahdika wa wa'dika ma stata'na nabu'u laka bi ni'matika 'alaina wa nabu'u bi dzunubina faghfir fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta ya Allah ya qawi ya matin ya qawi ya matin ya qawi ya matin fina syarril zalimin Allahumma inna ja'alka fi kulli dhalimin dhalamna ya alamin ya alim ya alim ya alim ya alim anta bihajatina alim Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana wa talamidatina min ahli al-'ilmi wa ahli al-khair wa al-taqwa wa al-istiqamah wa taj'alna wa iyyahum ahli asy-syarri wa ad-darari wa ad-dhulmi wa at-taqabbal min dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macet.